Kancane juga ning iso ning mburu nguyuh. Yo kita digawa langsung ke bareng kagem kanca-kancane gunung awan wonten ing bakalan. Ojo. Oh,
Mati mergo Purbasati sampun mandhap tonggone bener. Iya Kakang. Wis saka kok Prabu Baladewa penyari Sunan Permadi wis bisa nampa wahining Purbasati. Muga muga berkah. Muga-muga lumintu marang wujuding karaharjan. Prabu Kresna saya nyokrawati mbau denda nggayeng bawana. Lan tumuduning wujuding wandu menika ndadekno wujuding keslametaning wong sak bumi. Slamet sinanggap. Slamet sing ditanggap. Selamat sing padha nonton tanggapane lho.